Halo guys, yes, tak sepil nih mak rewang guys. Udah sini guys. Coba sup. Ini kucur. Bilang tahun kan. Telung tahun. Sing anu ngarep sampingnya no. Ini tangannya guys, putu guys. Tapi yo ngene yo tak wani. Putu. Wes, ora anu. Tahun nak sampai tahun. Oh, itu modal kodongnya punya lo. Buntel iki lah. Sama guys. Sedang unggok ini. Kira mau diaduk dulu. Oh, lo Pak. Enak ini. Anu kudune. Aku lihat ngono lho. Aku tak under lho. Kok apa? Goreng ayam guys. Tosek. Maklim guys. Bagian goreng ayam guys. Ini nih. Wah, gemine. Iki tolong parut nih ya. Pak Lim guys, di omahe etan kene guys. Iki lho omahe iki ketok gunaga guys. Ya. Iki acara mengakipan. Besok guys. Saiki padha melekan guys. Enek sing gawe apem, ana sing gawe putu ayu, geneman walo. Iki enek sing goreng ayam. Aku mau mari nggawe gudir. Oh. Iki, mari ngene nggawe kucur. Kok tak sepil sing nggawe kucur ya, guys. Iki ayam. Mantap. Ini tak kucur, guys. Ketemu karo wong-wong nek berjamaah tok. Begitu. Halo Mbak Anum, jere bapu. Yes, guys. Saya itu sembarang lapar. 11 no, motone tengah. Pinten? Guys, kucure wis dadi guys, kucure ayu-ayu ta. Enak dia. Iki sing rewang sip malam guys, sing mang wis padha balik guys. Iki apem guys, karek iki lho. Iki karek bintul, karek Mbah Semi. Mantap. Buat di YouTube. Iki karek anu makku guys. Iya sih. Iki karek marah kok. Lho, ya ta guys, kora-kora guys. Mbek godhog ndok guys. Iki godhog. Putu mbek geneman. Wis mateng guys. Jangan tewel. Oh ya jangan tewel guys. Aku ini Dolit jet nyaut tak. Viral kali. Pengen kena. kuwi ning anu kuwi geneman apa godhong kuwi? Kuwi lho. Kuwi. Brambang pre. Oh, brambang pre. Kari. Sambal goreng tahu di Sambal goreng. Iki kongkon nyoteng guys jarene guys. Iki gene guys. Iki bumbu-bumbune kayak sekali cemplung sing tukang masak mau marah. Wis yo kondisine ngene iki guys, lek rewang ning omah desa-desoan ya guys. Harap maklum. Iki gedange kesuk. Oh iya wis mari guys. Wis. Guys, kucur guys. Oke, sapa sing ngarep jajan kucur? Telo. Panganane. Oke, jere telo panganane wong alas. Iki jerat-jeratane apem ya guys. Sik didiamkan. Sik ngenteni.
dan gandang gantian guys. Oke, sekian dulu guys. Besok tak sepil meneh guys. Bye bye.